banyoni ngerti kok kayak banyoni telok. Lah ah. Atek mbok ngono nasa mataku gak mbok culeki tapi iki mang. Cakra beradus. Beradus. Bar diwedaki. Bar wedakan biasane lambenan. Mam ta mboten. Walah, mames bar mandek mang saunge mandi ku mandi sik. Mosok mam sik. Mager bar mandi bar diwedaki terus jaluk gendong. Jaluk gendong. Cakra jaluk gendong. Jaluk gendong. Wong tak kok iku lho Ibu nek percaya lho. Cakra nek bubu langsung bubu nek kasur kok nggih. Nggih. Sing kandha sapa wong nane jaluk gendong. Kayak ngerti entuk njaluk gendong piye? Carane njaluk gendong. Sing asing digendongi bapaknya apa ibuke? Cakra. Biasane ibuke, Mas. Biasane sing gendong ibuke. Ibuke. Ibuke yo gendong bapake. Mas Putih iki bapake njaluk gendong Cakra. Lho, iya malah iki angel. Ibuke Cakra karo bapake Cakra iki Piye? gendong-gendongan. Aja mbok disiyah. Ndok ngrancang harus 3 dina kok. Mbok disiki. Kok iso. Njaluk gendong. Aku cara ibuke Cakra. Ibuke Cakra. Biasane gendong ngarep apa gendong mburi? Yo nek ngarep yo ora masalah. Jaluke biasane langsung dibopong ngono. Nek kirane ora iso jaluk gendong buri karo bapake nek ora percaya kowe. Bapake. Heeh. Yo kalau gendong kayak ngerti gendongnya ta ora? Oh gak ngerti ya wong kan sing ngomong kowe aku kan gak ngerti makane aku dudoi priye. Carane gendong iki. Iku. Lah wong ate ape mbok brekno kono. Kene rek, Kene arep puskesmas 1 tahun. Tanggapan pisan ngene kok. Nyawa toto nyawane nyawa. lah dek takok apa suket Mas lagi ini? Adek takok suket. Pertolongan pertama nek napas apa kene. Lah rasa Anu napase kasih napas buatan, Mas. napas buatan. Gampang ah. Wes rasa napas. Nek sing ngene-ngene iki sing kei napas yo siap aku. Tenan ta ora? Yo tenan ah. Mas, biasane Cakra nek bar gendong maem, Mas. Maem. Iku. Nah, maem karena pisang. gendong maem pisang. Ah, maem pisang nggih. Makanan sehat Makan sehat tanpa pengawet. tanpa pengawet. Mangannya apa? Mangannya apa? Mangan pisang. Mangannya pisang. Dik Cakra yo seneng pisang, mau makanan sehat. Karena seneng karena Dik Cakra. gitu. Wong aja nih cilik yo, mamet sithik-sithik. Ayo mamam. Nah, pintere Dik Cakra. Nenek nenek. Ini pintere Dik Cakra. Nenek. Nah, nek biasane Nah, ngoten saya suruh lho sing Cakra seneng gedang ngoten niku. Nek Dik Cakra biasane kan gedangnya dulek. Nek iki kan Dik Cakra gede. Nek iso sosok kalau ngoso nggih ngoten, Mas. Nggih, mangan gedang sak gedeboke nek iso. Kowe iki jare apa e? Mbok yo ngomong. Umume bayi mangane gedang. Gedang, heeh. Lah iki sak kulite apa ora isdet tapi ya. Kok iso? Tapi tak rasa-rasane ya enak. Wong kok iso. Wis ora masalah. Nggih, Ora sedeng ketang dalu. piye ya kaya ngono mang. Dek Cakra saben dinane ya ngono. Ya nyenengno. Nyenengno bocah aktif. Aktif, cah cerdas. Cerdas tenan ah. Iku jeh cilik Dik Cakra. Lah ya ora sok ben So nek gede. gedene piye ya kira-kira ya? Gedene karo pakane walah isa. Luwih ganteng nek. Ya iya ah. Aku kok penasaran Oh gedene iki piye. rupane awasi ah ya kaya gerdu kecamatan ngono kok. Oh bagusnya ngeten kok kaya. Kira ngerti ku anane ganteng. Lah kenapa? Sorotan raiku. Eh, Mulane ganteng. Dik Cakra. Heeh. Celuk yuk, ngono rene. Oke, Dik Cakra, heeh. Dek Cakra. Ayo Mas, cabut Mas. Ayo Dik Cakra yuk. Heeh, Dik Cakra. Nah, iki lho pintere Dik Cakra. Baradus, baradus berkedaan. Wah, ngerti kok Dik Cakra iki pintere Dik Cakra. Ben
Mosok Dek Cakra ngono? Iki kewan apa kok duwe sumbu ning dhuwur iku? Ora iku tower iku. Tower rak ngono. Dek Cakra. Aktif mana iku Dek Cakra? Aktif ora. Mosok iki Cakra? Oh, arek Cakra, nek sing aktif kene iki Cakra. Aktif yo aktif mosok iki Cakra. Cakra temenan ta ora? Dek. Nek aktife koyo Cakra. Nek aktife kok Cakra. Mosok Cakra rupane ulung-ulungan ngene. Ngai. Aku lagi tumu iki. Mas, ngapunten menika kadang kula kinasih panjenengane abadi kiri salji sesinggawan menika rawuh. Sugeng Dandi, sugeng rawuh. Dalu sedarawuh. Sedulur kalih Mbah Ladang menika. Oh nggih. Sugeng dalu. Nggih. Nyuwun sewu, Kang. Ana laler. Tak kira ape salam nanti malah jeguk. Tak kira ape salam malah jeguk. Cakra nek seneng ya ngene iki guyu. Ngene arep mbok arani kaya gedene Cakra. Lah piye? Aku nganggo kathok Petruk kok ora sedeng ya. Sobek dadi Petruk pisan kok ya ora uman kathok temandang kathoke kok ya cilik. Ora kok kathoke sing kliru. Apa Wonge terus sing gegeden ngono ku awake ndak yo diseking sithik. ora sah maido aku? Lah nek ra dipaido lagene. Paido ku lho mbae Cakra. Lembahe kok malah dipaido kenapa? Biasane Mbah Buti kupat luar, are Mbah But kupat luar dhewe. Rame nggih bucange nggih. Alhamdulillah rame lah. Alhamdulillah aku rauman Sik to. Niki sinten niki? Niki Mas Petruk napa togok niki? Ya mbok sak dadine niki kok. Nuwun sewu ambe Cakra kandhani adalang iku kok ngenyek. Ngene arep diarani togok. Nek liyane ya beso sapik, rompine ya apik. rompinan ya Oh, celononan, kalunge ya jaritan. apik, celononan jaritan ya apik. Aku ngene iki kok susah kok. Lah kok susah? Susahku iku perkara iki kok lho aku njipuk kepiye. Wong Ngeten, Mas Petruk. Dawuh. Jenengan wau kan ngendikan, Nggih. bilih katoke mboten sedeng. mboten kamot. Ah, nggih. Niki enten katok Mas nek jenengan purun ngagem. Pundi? Niku katok ula kalih katok macan. Katok gajah, Katok ula kalih katok macan. katok ula, Kalih katok macan. dereng tanggur rak dikletak macan aku. Ha iya. Kancane ya do nganggo kalung apik-apik, oh nganggo sampur. Lah mosok ana. Mosok kok Ngene iki migunani lho. Lah Kok ya migunani lho apa? Nek wayah maem ra ana lawah karek bredel lagi apangan lho. Sedian ya. Iya sithik-an. Sedian ya, Bet. Iki sithik-an. Iki lakon apa to, Ron? Buku kecantol. Untung wis arang-arang mbok cantol rompi. Iki ndak apa ana lakon Petruk andum krupuk apa piye jane kok. Nuwun sewu lho bucange. Nggih. Matur nuwun. Nah. Sedaya kanca-kanca niki sampun mriki sedaya netepi kewajiban. Ora ngono. Aku malah kudu guyu sinden sing paling kidul iki lho. Lah gene adek kudu. Wonge karo gelungane kok iso gedhe gelungane. Ora masalah iki isih cilik. Sampeyan iki aja kurang ajar. Nggih. Wiwit cilik iku wis dibimbing kalih tiyang sepuh kok gedhe-gedhe kok mbok lokno ngono iku jane. Coba jumeneng sediluk kok. kenalan to, kenalan. Dulu sedulu jajal. Jumeneng. Nah, Ini. Aduh, ya. Jajal madhep rono tur gedhe gelungam kowe. Layanan tipine wong agel resik-resik. Lah sebab apa, Dek? Teko tipine wong agel barang. Ana apa lah? Aku malah kudu guyu bodo-bodo. Gelungan apa ini?
Kok iso sembrono? Asmane sinten? Iras-iras kenalan iki dak Kenalan lho. Yo ditepangke setunggal-setunggal Nggih. kenalan. Nah, ngono. Digilir ngeten nggih. Nggih, giliran, giliran pokoke urut lho, Mbet. Siap. Siap urut pokoke. Nah. Pokoke urut. Urut 1, 2, 3. Urut. Aja guyang-guyu ae. Ayo. Guyang-guyu nanggap dhewe kowe sesuk. Urut. Nggih, tapang Oh ya, Oh, kandhane ya. ya. tapangaken. Ora. Panik. Kami sosolon niku gak ora kok perkara panik. Ah. Kathah sing nonton gak. Jane iki do wedi karo jenengan sak telune lho. Gek, nek aku gak patek wedi. Iya. Sik, nek aku gak patek wedi wong aku tertutup. Sinyale sing do ketok iki lho sing marai wedi. Aku ndak wis kaya gogor piye ya. Iku mikire iku wong apa celeng. Tepungke kayu asmane sinten? Kaila. Aila. Cita-cita mau jadi apa? Gak tahu. Yo bar ta anak Gendare. kita. Tamat. Pripun bocange? Iki mau sing gawa sapa iki mau sing gawa? Sapa Ayo. sing gawa ayo? Ayo, Sapa ayo. sing gawa? Ngaku. Apa Ngaku. Apa Mbah Soleh ke, Mbak? Sapa Ora sing gawa? salat kowe iki. Sapa sing ngenong? Dek, aku pesen yo, Dek. Belajarlah yang tinggi. Nah, Nggih, belajar cara yang nyare. tinggi. Dadi bocah iki sing nurut mituhu marang wong tuwa. Dek ya. Nggih. Jenengan sing ngasta niku sing ngenong. Nggih. Layakne glungane kaya kenong. Kok sing gawa tukang kenong lha sing gawa tukang. Rimbu-rimbu Iku apa apik iku? ngene. Gong ndak ya sak gong malah. Iki Aku- kajung guyu terus ndak kaya bojoku. Lah kenapa, Bu? Sumpah nek guyu-guyu ku Sing sumpah. kandha sapa esuk Ramah berarti. sing kandha sapa esuk tak jak guyu. Awan ra duwe dhuwit tak jak guyu. Bengi bingung ya tak jak guyu. Saiki alhamdulillah awur karo aku 3 sasi. Piye terus? Apik. Apik berarti. Kentir. Guyang guyu terus ate. Ora ngono bathok entek nyumber leh, Mbah. Bayani jagung. Gara-gara iki Wong mangan bathok arek nyumber delok Mas bathoke nyumber. nyumber randa wong trae ki mang nirokno cakradus ngono kok. Nirono Mulane Cakradus. nyumber kaya sanyo. Malah akeran pripatem kok masih blelek. Lah iki ketang-ketang mripat ora teko cengel wis untung. Kene iki kena mulih rasa boru cati. Nah, apik berarti. Ono peteng-peteng anak ibu umroh ra apik aku. Lah piye pripun? Kaget aku. Matur nuwun ya, Dik. Monggo pinarak Enggak. sih. Nah, jatahku iki cuma mikir. Urut siji-siji jatahku. Ate urut-urut. Ya urut. Ngene iki asam soleh gak batin piye? Batine piye? Batine piye? Nyeluki cah wedok-wedok aku ra dijak. Ora kejatah. Or. Nek gelem kejatah ya kudu ngene iki ya. Lah yo mulane dadi dagelan iso entuk apa iso Nah, awar tindak awar biasa. tindak Lah kowe biasa. manja alas mbok awasi ala apa iku Apa? bingung blok kowe. Ana wong bingung. Kok bingung? Bae Cakra bingung ape linggih ku lho linggihne endi ngono. Iya lho bingung. Tak sesore utuh ngawasi kita dolanan kok. Ngalor Ngalor ngidul. Kowe engko wong telu ape disawer. Menang ta ora? Ayo Mbah, aja mbok Nyawer apa ngemis kok iso? Nyawer apa ngemis kok iso? Andani enten ora ngerti ngono iku bae Cakra kok jar ape nyawer ya ora nyawer. Nggih, monggo dilajengke Nah, niki. iki. Nah, iki jatahku lho, ora sampe melu. jumeneng sing ngakon linggih sapa? Ora sampe melu iki. Kerupuk pundi? Lah mbok. Iku arek. Kerupuk wis mboyono karek plastik mbok tantol nang tuku. Jumeneng monggo. Kenalan riyen. Jatahku pokoke siji-siji iki, Met. Mas Gareng tangane. Mas Gareng astane. Mas Gareng, eling lho Mas. Eling napa? Jenengan winginane niku ben pasang mati-mati kacane ora mbok undangi kok. Aku anggere ora ngene iki ya lah. Sing ning omah piye nasibe? Ingin aku ngene iki. Astane. Meneng ae. Aku yo mau ngawasi kok iki tenan. Sesuai jatahe dhewe-dhewe. Kowe nguri angel. Guri urut ta. Kok Kok iso? mesok ae. Tenan.
Namanya siapa cantik? J Sugeng Dalu. Nggih Sugeng pakai suara Sugeng dari selender ini rasane. Lah iki ora bener nek. Bangsa halus iki. Lah bangsa lo sapa kowe ku ngawur ae. Lah apa? Jenengem sapa? Jenengem. Lah ki ndemo ora kenalan. Jenengmu lho nyok. Jenengmu sapa? Kenalan dak yo sing sing apik ngono. Nek ora ngono. Jenengem sapa cek tak takoni? Susilo. Susila. Heeh. Lah iki nyeluk kowe tok Sugeng Dalu kowe Sugeng piye? Oke. Lah nek diceluk Sugeng Dalu. Susila Dalu ngono. Susilo Dalu. Aja guyu ae, kek kenter sisan ta piye ya. Kok guyang-guyu ae kok. Ora, iki kira apa Iki kok dulu makan guyu dhewe. terus. Sesuai iki bagianku meneng wae. Ya aku wis meneng kono sing ra iso meneng. Kok meneng lah, Mbak. Meneng ae, Mbak. Iki kok omong Nah, anak si wateng. Ora ngono. Iki ndak sewengi ndak gur delok wong guyu wae. meneng ae. Tenang, puskesmas cedak. Ora nak napas buatan kompresor siap. Ra ngono. Aku wayangan ning kono-kono iki gak kaya ngene. Lah aku ndagel ning kene ketik lambeku dijembeng kaya korden. Namanya siapa cantik? Lah ki ganggu terus. Derek tetepangan nggih. Nami kula Sapira. Sapira. Sapira nggih, mboten P nggih. Safira, wong ketoke ganteng budek kowe ku wae sak. Jengene iku lho caheku kaya Sapa? bis Jepara. Apa? Shakira Perdana. Sapira. Nggih. Ijil saking pundi? Saking Jepara. Jeborane pundi? Jeparane Melonggo. Pelonggo. Kertas. Plonggo iku apane pungkro? Bajingan. Wong kok kene jenengan bahas pungkruk iki tekono kuwi sing kendang kuwi. Nah, apa lek niku? Sapira saking mriko. Nggih. Nuwun sewu. Ganggu. Nek niki wadine kan tesih sekolah. Nah, Mbak Sapira? Tasih sekolah. Shakira ta satira lah jeneng iku. Sapira. Aku aja melu-melu aku. Jomelo, iki jatahku kok. Nah iya aja ganggu, nak ganggu tak jalukno Pak Ros uyah lu tak sawuri kowe kok. Kelas pinten? Kelas kali Segoro SMA. tembok uyai. Kelas kali SMA. Gelem dadi gurune? Aku Heeh. mah Mas. Lah kok. Nek Pak Mo dadi gurune ta ya. ngomong-ngomongan dhisik aja guyu. Tolong ora tau roh wong ae cah iki. Bet tukono pempes kok loro, Bet. Ndak mosok tembus ngono iso. Iki sidane kok ora pelajaran lho. Heeh, lah apa? Sidane iki kok guyu terus iki Guyu kok. Mas. terus. Aja guyang-guyu kok mendak untu nem garing. Mbak Safira, Iso guyu Mbak. terus. jenengan nek butuh heret-heretan niku mang butuh mawon, Mbak. Mau cekal nggih Pak Cangge tadi nggih monggo. Tekan bucange anu nyeluk ya Sukira kok. Wayah. Giliran. Wayah. Panyambet. Ayo le. Pangger ayo le iku. Mbah. Kowe iki hati-hati lho nek kejak iku. Menengae Iku gawanane sing gender kok. sing genden iki. Aku ora macem-macem, aku mau macem tok. Bang ayo. Meneng ae aku nak ro bojoku kok iso. Wong wis menjero ta urung? Iki lho jel-jel, bojomu jel. Jel, moro rono ngetan dhisik kowe. Ben gak ro kok iso. Ngene iki kok tok omah ya wis. Iki lho apa lengel. Apa? Gendong ambet gendong. Bet. Gendong, Bet. Ora iso medun gendong. Kowe iki dhuwure ngene kok kaya mentolo karo Bojoku ora ono tenane wisane ngono. kanak wis aman nang. Aja dadi bung. Lah ngene iki asline soleh yo pengen. Mulane ditaboi terus. Ana sirate mbok cakar. Siap-siap turun jobo.
Lah nek turu njaba wong omahe ra duwe kok turu njaba. Wong aku ning kene nunut karo ponakan Mbak Cami ade mbok kon turu njaba maksudem lho piye? Alah. Kan mau satpame ndek kono to. Satpam yo biarin. Tenane. Alah lele, alah opo. Pengadilan terbuka lho. Lah karepe ah. Bener, Wong Mbak. lanang kok iso. Bener. Alah, alah, alah. Nek omah ra duwe iki bener. Heeh. Lah winginane iki Wahyu Budaya iki main jakenan. Anjir. Lah dheweke iki kok nggone sale. Lah kudune kok sale iki lah ya langsung jujuk jakenan ah. Anjir. Gak nek wong pinter jujuke ning omah ngagel, tekan ngagel balik jakenan. Piye bayangno wis. Jane Sebab iku pengen teke ngene dadi ngendi ngono lho ya. kenes. Wong kaya gedene ngene kok ya. Ning kok ya uteke cilik. Cilik piye wong dekane cilik malah ditotol pitik ilang. Aku lagi ingin diuntek-untekno sinden aku. Sing Cilik sabar iki ya sing mumpung sabar. kok ya. Sabar lho. Iki mang didelok ta ora lah yo. Ora wis turu. Aja jan sabar. Ayo, Nyatane subur kok ya. Tutupi kana tutupi lawange tutup ra Mau apa-apa. ra mbok ombeni anti moko 5 kok ya. Ndek mang bar tak ombeni endren kok iso. Ora gelem wong kok. Kok iso. Heeh, piye Mas? kenalan. Iya ya kenalan aku. Kenalan. Lah, Nah, Aja nganter ngono ta. nah, kenalan. Iya apa lah kok. Ojo. Iki lho. Aja ah ngene. Sing ana sapa iku lho? Ora ana wong. Ora ana apa-apa. Ora mbok ngene no. Ora ana apa. Ngono ku ngene no. Kan kono kepengen. Kok iso. Anjir Kang Mas. Naminipun simpen. Ah, kok simpen? Naminipun Sinten? Jenengan sinten namine Mas? kenal no. Soleh. Soleh lho. Orang tak entek-entekno jenenge Soleh ning kene kok. Tak kandhani. Sesuk iku ketoke aku adus wedak nek. Kene ae iku. Karo kopi asin. Ora kecer iki. Lagi pisan iki ono dagelan kelek-kelek Soleh lagi pisan iki kowe. Aku ora saliyane aku ra wani tenan ditenda apik kok iso. Nggih kepangaken naminipun Mbak sinten? Anjir, nderek pitepangan nggih Mas. Nggih. Nami kula Mbak Yani. Oh, Mbak. Ya Allah Gusti. Sapa, Mbak? Wong wedok jenenge Jumadi. Takoni nembet. Takon ini. Naminipun sinten? Mbak Yani. Krungu ta ora kowe? Ta ora. Sapa? Jumadi. Oh, budak iku. Rada duduk lagi. Cuma di awal napa akhir. Lah mbok awali tambah akhiri karo kowe. Malah tak Ya wis ayo diawali terus diakhiri Iki to. karepe kepiye kok awal akhir. Lho kaya ora apa. Kaya ape pidato. Lah aku yo ora mudeng ate awal ate akhir. Lele. Sekolah napa ampun lulus? Kula tesih sekolah lho Mas. Walah Mosok ya ora ngantel bojo ngene. Sekolah. kelas pinter. Aku aja mbok takoni kelase. Oh lagi SMK kok. SMK. Lagi SMK berarti dhisik aku ya. Ah kok iso? Wah, aku sekolahku menengah kok. Loh, temenan. Sekolah Aku iki menengah. SMK lho Mas. Alah. Ono artine kuwi. Apa? Sampun manak kalih. Agi openi ambek. Ayo, wis go mulai. Wis ajel ben diopeni lah ajel kowe golek liyane wis ah. Purbo slamet ki lho jeng nganggur Purbo slamet iki. Wonge merongos nanding kono lho. Ijen ya, Bos. Aja turu njaba neh. Jare mau ora wedi ra di omah. Piye to ya? Kok bukane ya, Kang? Ini malah sekolah SMP mlepok. Aku sekolah menengah. Apa kuwi? Meneng apa? Menengah apa? kejeron balik minggir neh aku. Iku ape ring Terus golek iwak. Sampun nggih. Sambung. Naminipun sinten wau? Sampean ki lho kopokan apa piye lho ya? Lha iki mang bar tak saponi kurang resik urung Oh tak per. ngono Mbak Yani Mas. Mbak Yan. Iki cawe cok mbayani ya. Yani gawuk-gawuk. yanine apik, Mbak. Apik iku. Aku kuwatir nek merucut kok ya omong. Ya aja diperucutno to ya. Ya marai akhir ambek awal mang apa? Kok iso senengane. Mbak Yani. Sampun nggih. Nggih sampun. Urut niki. Urut iki. Urut mundur. Dur. Mundur. Sesuai antrian. Antrian. Siap. Grek. Wah, sok iki.
Maju satu langkah. Blik. Ya aku enteni maju ra kondo-kondo. Dungokna bembek gombet. Hadap. Yang dua hadap kiri. Grek. Yang dua ada apanya? Yang dua hadap kiri. Grek. Ini gak kena kok. Apa iki? Iki apa lah cak kok. Yang dua hadap kiri. Grek. Bingung cah iki. Dek kiri ku apa ya? Kiri kono. Hah? Kono lho. Oh, berarti hadap. Hadap ngarep ngono lho. Hadap mengarep. Grek. Nah, ngono bingung-bingung wong iki. Yang satu hadap kanan balik. Grek. Ya. Awake dhewe nyawang. Apa iki jenenge? Lah iya. Nyawang apa? Mbak. Ngene. Kan maceng. Nyawang Pak Roslan. Sing iki kita sing madhep guru orang ngajeni sing kagungan kajat. Nah. Nah, engko berarti ya ora disangoni. Ora disangoni. Ora sangoni lah. Mosok tuan rumah kok ya digegeri ngene iku ya ora macem. Lah ya gegere malah kaya emblek ngono kok iso. Turun. Grek. Sapa? Coba kon turun sapa? Cah iki mosok kowe. Enak menawa, mbok kon turun piye wong iki lagi iki lho wayangan ada ning dhuwur pondasi lagi iki. Panggunge iki paten panggung Kowe paten. iki jan ngeyel kok mbejan ngeyel nggih ngene. Aja ngeyel. Di DP panggung jare keduren. Nah iya, Jare mendut. lah aku bedi kok iso. Pancen panggung iki takon dhuwur neh bakale kok. Mbok kon dhuwur aja dhuwur-dhuwur. Aku tau nggih ngenane meneh mbabatan. Kepriwe jane nyong ki sih dadi kenal napa ora? Parus wah iku aku susah ngiat kok. Nalan, Cek. Ki nyong kon medun dewek apa? Ki nyong kon medun dewek. Wes, Ora aku ra padha mahasiswane iki wis yo. Meneng ae, Bet. Ben. Rasa Rasakno. Ngono. Ora melu-melu. Kepriwe Ruk? Ruk. Iki lho. Ruk. Ruk. Dungokno iku lho ewek-ewekem dungokno. Ewek-ewek kepriwe jajare wedhus, Mbok. Tanggung jawab. Nah, Ben tanggung jawab. Dik, Ruk, rungokna. Nyong kon medun dewek apa? Iki mang basane kowe kok loro wong Indonesia kabeh aku kok ana kepriwe. Petruk, Ruk budek kupinge ya. Nyong kon medun dewek. Apa arep digendong apa kepriwe? Wong Paros ora tau beduk-budekno aku. Kowe budek-budekno aku lho. Lah wong diundang Ruk, ora tuh orang semaur. Hah? Nyong undang Ruk. Petruk. Ya mbok jenengmu Petruk. Petruk. Ruk. Lho masa kowe ku jago kluro piye? Lah, mbok jenengmu Petruk. Nyong undange Ruk, Petruk. Ayo kowe, Burine, Mbok. Pak, jimuk burine. Dijiyot burine. Aku kan ora omah ngomong aku. Lah kene krakruk-krakruk terus jeneng Petro ya. Ah iya, kan Petruk, Rika kan jenenge Petruk. Malah ono Rika mbok celok neh. Aku ada di bingung aku. Rika kuwi jenengan. Gak ngono Aruk. Masa jeneng Mrika? Jenengku dudu Ruk. Kowe mbok jenenge Petruk, Rika jenenge Petruk. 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 Mbok Petruk. Dijak terus. Nah iki gak Petruk. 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 Iya Petruk, Ruk. Nyong kon medun dewek apa digendong? Iku maksudnya ku pilih mbet. Sing ngeroyo sapa? Medun Medun dewek. dewek. Apa dibrondong ngono ah? Gendong. Brondong iki rasamu teroris opo kowe yo brondong. Memang teni nyong apa kepriwe? Iki ndak sak jam iki ndak krakruk-krakruk terus. Oh, Petruk. Iya. Gendong Rika. Iya, nyong. Rika gendong Petruk. Ya nyong kaboten lah. Wong awake kaya dream iki kowe dream bodol. Aku kayak dream bodol. Lek masa kowe bodol? Ngene ki utake ngono sewu lho Pak Haji. Ayo tak gendong. Ndang cepet. Aku lagi barundung kabeh salat hajat kok. Apa salat hajat? Ora Iya. apa, kok kan wudu maning. Malah ono ning barang. Wah, Kono Rika bingung lah ono ning barah. Cepet 1, 2, 3. Ki jane sida niat gendong apa ora sih Rika? Nyong arep kejutu mau kok. Ge, putih-putih maning jane iki ge. putih
Putih-putih katut. Ora ngono lho Mbak Cakra kok yo mentolong guyu wong nyawer wae ora. Iya, kebangetan banget kok ora nyawer. Iya, nek guyu gelem nek nanya. Kudune sing guyu nyawer. Ya nyawer. Heeh, kesang-kesang dagel kudune nyawer. Iku ya. Berarti iki yo nyawer lho guyu terus yo nana. Sindene ya ora lah. Sindene bayaran lah. Iki aja guyu banter-banter nang geblak kowe. Kok iso Iku kan bojone Wisnu perkara profit truk Rika. ana ning barang. Putih-putihnya katut Rika. Disit ki nyong suwe-suwe wetenge mulus kok guyu bae kok. Kepriwe ki nyong diundang kok ngapa? Iya. Kenalan. Iya. Iya kenalan Oh, yuk. arep kenalan. Nah. Ya, jenenge nyong Dila. Gila. En kepriwek mana? Kepriwe? Jadi piye to? Nyong. Nyong Gila. Nyong Dila, Rika Petruk. Rika Pitruk. Rukman. Anu ya. Ge, nyong kuwi aku. Nyong aku. Ya, Rika kowe. Rika kue. Nyong Dila. Nyong Dila iku mbahnya Rika. Mbahnya Raka. Ae bae Cakra. Iya. Pak Rosan kali boin. Kalebok iya. Lah kan ibu. Lah kon sapa ini, Nek? Ya melek kok. Pak Rosan dan kalebok. Ya kan Pak Rosan kali buin. Bu, Iya. kan putih-putih katut Rika. Lah salah sapa raine dibrontak-banteng ya dadi katut. Begini Rika. Kepriwe? Begini. Iya kepriwe? Kita kan sama-sama. Kita sama-sama ruh. ora. Menang. Kepriwe? Lagi iki ana dalang diomong dagelan yo. Ora ngono, iki raine nyingkup tenan ramuding tenan. Iya, ora mudengan banget aku ndang ruk. Ora krungu. Kayak ngono kayak gong, bagong. Lah apa? Reng, gareng. Ruk. Petruk. Iya Rika. Dila, udah Rika ya kowe. Nyong ya Dila. Kita kerwak tengok. Oh, tak ruwet sekalian kowe kok. Dila. Iya. Namanya Dila. Iya, betul. Rika. Rika, kowe ngomong minyong Rika. Malah aku barani menon Lah aja. ya makane kowe ya aja mancing-mancing Rika. Iya. Kowe. Gini Dila. Ini di suasana yang terang benderang. Lah bukan petengan ini tengah sawah. Tangan sapa? Petengan kaya rembul jangkrik apa? Iya. Ini kan di suasana di rumahnya Pak Haji Ruslan adalah Ya. Mas Denny Prasetya Sama Mbak Putri. sama Mbak Ye. Putri. Ini dalam rangka suasana ulang tahun. Ulang tahunnya siapa? Ulang tahunnya Rika. Tekan lorok. Ulang tahunnya Cakra. Ulang tahunnya Dek Cakra. Ya, didoakan, Ye, Dila. didoakan. Moga-moga Adek Cakra jadi anak yang berbakti bagi nusa dan bangsa. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Menjadi anak yang soleh. Amin. Menjadi anak yang pintar Amin. sekolahnya. Cepet melayu-melayu, ajak lalen, jaluk duit ini karo kakine sing akeh. Meni kaki ini. Kan tugasnya putu ini jaluk duitnya dong. Oh, iya. Ki kaki jaluk duitnya gue. Ya, ini gini Mbak Dila. Ini Gimana? suatu kehormatan panjenenganipun Gus Diki Oh dalam nggih. sedaya rombongan rawuh. Sugeng rawuh nggih Sugeng Gus rawuh, Diki. Diki. Ngapunten Nggih, kalau saya ngapunten. pakai bahasa ngapak karena saya dari Nggih. ngapak. Menika pengen dipun lipur sekanthi Nggih. suasana ingkang hening lan hening. Dipun libur berarti dihibur itu ya? Dilipur iko. Iya dihibur. Ini kan putih-putihnya Iya, katut Rika. putih-putihnya katut salahnya siapa? Kandel-kandel Raini. Yang gede-blak. Iya, gediblak Raini. Terima kasih dari Angge. silakan duduk. Nah, Sit down please, sit down. please. Mundur, Nganggo bahasa Inggris sih. mundur. Yes, yes. Nuwun sewu Mak Cangin Nggih, Mbak Libo. wonten dawuh. Niki mboten blenjani urutan tapi saya menghargai ingkang sepuh dek nggih to. Kula tak kenal lantian kali ibuke kula riyen. Nah, nuwun sewu ya. Lenggah mawon mboten napa-napa nggih. Monggo, nderakan. Nah, Mas, nuwun geser sewu. mriki. Nah, Nggih. niki mosok ingkang sepuh di kerekno daya ketok gak macem dek. Mas Bagong sampean iki aja ning kono. Sampean Mas, ning nang pundi? ning kono iki nutupi sembarang dengah.
Lah kula teng pundi? Mriko lho ngajeng griya maksudnya. Rika aja ndok. Ngalek kono. Rika aja Santai dong, Ruk. Lho, awur setrum. Tapi ya Lek kesetrum Ruk. ya Allah, Mbet, aku nawang kowe kok malah wedi dhewe, Mbet. Aku dhewe yo wedi ra iku Malah dhewe. repot sama mlaku. Ya kena kali. Nggih niki boten usah dipun tepangaken tapi pun kawentar gitu, pun sami tepang. Ibu, Ibu sinten? Ibu sinten? Ayo. iki lho sapa lah ya? Anu kulo bocah. Wonten panyunan apa, Bu? Buatele ya. Marai kakean terus mangopo lek kok iso. Ih, Rika tumanen ya. Coba Iki apa lek Cak? Rika Tuman coba dikintes ya. Ora ngono iki tukang lektingnya sapa? Lah piye? Gua anggap sirahku iki lampu bem to piye? Kok iso mbok soroti karo lampu iku wae iso. Monggo bocange dipun sake nambah ngagem Iku di. gamelan. Nggih. Nggih. Setunggal Pon bawa setunggal. pon sami tepang nggih. Nggih. Nggih, sampun. Pon jangkep nggih sedaya. Nggih. Kurang siji. Kurang siji jatahmu. Rika, Riko. Lho, yo jenengan nah. Aku ora lugu ra iso Ah, Mas. Sik to. Sindene 6 loro-loro pas to ya. Aku mau nek kenalan karo iku kok guyu neh perkara Wis iki jatahmu putih-putih. iku. Paten loro aku loro kan lagi siji kok ya genepi loro ah. Gila aku kebangetan bantai kok nganggo kepriwek barang. Aku iki. Ya aku yo kuwatir ngono iki. Kewek-kewek neh kok. Enggak. Coba banter-banter apa? Bae cakra. Oh, Allahu Akbar. Bubu. Mulane bubu dhisik ben kowe ora disawenmu. Ya, akalane dan nganu. Ayo. Monggo Rika lho kok Rika neh. Kowe iku semarai kok iso. Pas iki 6 loro-loro lek kenalan. Nah. Kancane jumeneng ya melu. Tak sempritan lek. Ora. Jumenenge urung wis guyu iki. Ora ngono. Piye? Wong iki gak tau roh wong ketok ya. Lek ora tau roh wong. Lah tak apa tak lanting ada malah aku diawasi ngene. Dililing. Kagum. Kagum apa? Malah gugum. Enak ah, aja awur sound system. Ya Allah. Ya Allah aku ndredeg lho, Cak. Kaya ndredeg kene. Iku apa? Bae cakra sudah bangun. Iya. Awan, Mbak. Kurang ajar iki jenengan iki. Kok sudah tangi bu? Apa Ada. piye, Kak? Hah? Apa piye? Lah apa piye? Aku nek kene yo bingung apa piye, bingung kok Lah iso. lah aku makan ngadeg mau makan apa? Nembah. Sing aku ngadeg kuwi sapa? Wong aku ora ngakon ngadeg wong kowe ngadeg-ngadeg dhewe. Wong aku yo ora nganteng-nganteng kowe. Lho malah apa nek Ora kuat. aku ora jaluk gendong yo. Ora perkara ora kuat ngono. Jare iki ku apa jenenge iki main wayang apa ning gone dunia lain kok ana ra kuat karo dada-dada barang Lah kok. ngono lah mripate wabu ngono lho tak kira ki mau ya buta lho. Ngeten lho. Apa mripate? Ngeten lho, Mbak. Rika ben ngomong. Karo nyong. Timbang jenengan boten betah. Nyamuk bombet prayoginipun Piye? aku tak seneng wae aku timbang. Tak sempret ben orang guyu kowe. Ora aku aku serius iki. Ayo aku makan ngadeg kon ngapa iki? Yo derek tepangan kaya rencang-rencane. Ngono. Walah. Susumu iku lho. Jan seger. Seger banget bembodi piye? Seger. Nek seger ndang surat nek ora percaya darah kecutan glentang kowe. Ngene iki aku mabuk dhewe kudu mbah. Dagelan kok purian iki lho. Enggak ure. Aku kok susah kok angger
gene nganggo rompi terus joget nek sisihku ngenangene kebul iki apa lakone keleke bombet. Alah ngono ade, karek nyerot adek Mbok Paido. Wong aku sing kelangan meneng ae kok iso. Sinten asmane Mbak? Kula Dwi. Wala Sing nakoki jatah bobot. Oh, iya. Meneng wae. Iku sono jatah Dede. Namanya siapa? Saya. Nama saya Dwi, biasa dipanggil Wik-Wik. Selamat bet kowe ora nganggo rika-riko bet. Orang gawa rika-riko iki malah ana wik-wik barang. Iya, Jaja. Lah sakniki kan yo jamane kan dijikok ngurine to. Iku mau ana ruk. Lah iki ana yo ana wik-wik barang yo. Esuk ada ana wik-wik barang. Saking pundi Mbak Ayu? Saking pundi Mbak Ayu? Saking Jepara. Nggih, matur nuwun. Matur suwun. Pedheke resawasana. Ibu Cange, monggo dipun lajengaken napa tembanganipun? Nggih wonten pamundutan Sugeng rawuh nyanipun ingkang saking Pondok Kertosowo khususipun Gusti Ki sak rombongan nyanipun Mbah Bapak Haji Nur. Nggih. Monggo. Nggih, monggo. Niki sementara niku dereng wonten pamundutan, Mas. Monggo. Nggih. Kamardikan mawon. Monggo kula mangsulaken dhateng Mas Gareng. Monggo. Monggo Mas Gareng yuk. Sinten ingkang dipun jumenengaken riyen? Derekaken. Derekaken. Merdeka nggih. Nggih, merdeka. Yoga-yoga pengen sing ndi? Haurut. Wah, Haurut. aku milih sing nom sik. Sayang yuk. sing enom sing gedhe para Sing bulan anu Mas, para bulane gedhe Mas. Aja iki sakit cilik-cilik kongko saiki. Jen pemanasan sik sing nom. Ya, ada. Sapina. Ya, sepaca. Yuk. Monggo. Yo, 1 2 3. Arika. Bajing ngeruk. Wis bali esok tekan kono neh lho. Monggo. Akhir krungu Rika karo rukuk malah kudu guyu. Monggo badhe nyekar napa, Mbak? Napa nggih? Monggo merdeka mawon. Monggo merdeka. Nggih. Kok ijen entuk kerupuke. Ora ngono. Wis sing aku linggah iku lho sapa? Baterai lobet. Nggih, monggo. Nggih, diparingi podang kuning nggih. Monggo. Oh, nggih, monggo. Kagem bawon apa mboten? Langsung mawon. Oh, nggih, monggo. Nom-noman senenge langsung satset. Sacet, nggih. Kayak garingi langsung satset.